Kulo niku sanes tiang Jawi, nanging kulo ngertos saking kabudayan Jawi kathah nilai-nilai adiluhung kayata tepo slira. Sugeng sonten kulo aturaken dumateng sedherek sedaya ingkang kinormatan Bapak, Ibu, Pak D, Bu D, Pak Lek, Bu Lek, Kang Mas, Mbak Yu, lan ingkang kinabekten para netizen ingkang moho lersak lawasipun. Mugi berkah dalam Gusti, engkang moho kuwaos keparenga kesliro kulo panjenengan sedaya. Mugi-mugi kita sami tasih sehat wal afiat ingkang dinten samenika. Dereng nepangaken nami kulo Andre Binarto minangka salah setunggaling tiang ingkang sampun diperiksa babagan COVID-19 utawi virus corona. Bapak lan Ibu para kadang ingkang sutrisno, wabah ingkang aslinipun saking kutha Wuhan, Republik Rakyat Tiongkok sampun dateng ingkang Amerika, Eropa, Australia lan sakniki sampun dateng teng Indonesia. Mbok bilih kita sami saged pasinaon saking kasus ingkang Itali, Eropa, kathah tiyang ingkang terinfeksi wabah corona amargi mong nyepelekaken anggenipun karantina pribadi. Tiang-tiang ingkang Itali nembe karantina pribadi amargi kathah tiang ingkang sampun sedo. Sumangga kita sami saged pasinaon setunggal saking Itali Eropa karantina pribadi lan kalih kita sami nggih saged pasinaon saking salah setunggaling nilai adiluhung saking lemah Jawi inggih menika tepo slira. Mbok bilih kita sami nggadahi tepo slira, kita sami saged ngertos mbok bilih tepo slira inggih menika boten egois. Tepo slira inggih menika ngertos kados pundi rasanipun mbok bilih kita sami dados sanak seduluripun keluarga ingkang sampun sedo. Kados pundi mbok bilih kita sami dados dokter, suster lan perawat ingkang saben dinten korbanipun nambah lan nambah. Sumangga kita sami dados tiyang ingkang gadhahi tepo slira lan manut nurut kalian mandat saking presiden inggih menika karantina pribadi supados wabah corona niku mboten nyebar luas ingkang Indonesia. Kulo niku sanes tiang Jawi, nanging kulo ngertos saking kabudayan Jawi kathah nilai-nilai adiluhung kayata tepo slira. Nggih, dipun makaten cekap semanten ingkang saged kula aturaken temtu kathah kakiranganipun. Mbok bilih kathah kritik lan saran saged nulis ingkang komen. Bill Clinton ngombe santen makaten cekap semanten ana sepur nggawa timun matur nuwun.